Kita pe bos. Hukuman ya. Terus cedakne. Brungsunge niku. Cedakne. Delok cemplung ning kali ae. Golek karung. Kene Mas, Kang Man. Kang Man, lihat sini. Mas, karung oke. Kula bu nek dianu man. Enak digoreng. Digoreng. Karung cah. Karung ini. Apa toples kuwi? Karung. Allahu Akbar. Ya kula bunga lho. Zaman dhisik kula bunga. Dibuka lho kok nek yang juga ngono ki piye to? Pramotok. Iya nyatan. Gua enak lho. Ora lebono karung sik, Mas. Man, lebono karung ditaleni. Karung dibundeli. Ora ditaleni. Wes, lebono Apa sih guaan kali? Ini di sini bukan di mana-mana. Yo, gak kali kono ya, Keneng. Dikit dulu. Neng jauh.